Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ana wong tuwa salaman mbek putune kok alise putune dicucup mbek bae iku nuduhno sayang, nuduhno sayang. Nggih. Ana bojo lanang kok nyucup antarane alis lorone sing wedok iku nuduhno sayang. Nggih. Nek sing dicucup pipine nuduhno apa? Lho dhewe lho maknane dhewe-dhewe. Ana bojo lanang kadang nyucup pipi, kadang nyucup alis, kadang nyucup lambe. Lambene dimut dicucup niku. Itu menunjukkan apa? Itu ada arti tersendiri itu. Lagi sing dicucup kok antarane alis niku nudono sayang. Terus akhirnya nggih Ibnu Mujahid niku nyuwun pesa Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah pengen kok nyucup asibeli niku enten napa? Oh iya, mergo asibeli iku saben-saben bar sembahyang fardu mesti maca surat Tobat akhire 2 ayat. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Terus maca sallallahu alaihi ya Muhammad. Akhirnya Ibnu Mujahid iku takon teng Asibli. Asibli, aku ngipi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok berbuat ngene. Banjur tak takoni dawuhe Kanjeng Nabi, jere awakmu saben-saben bar salat fardu maca laqad ja'akum rasulun 2 ayat. Apa bener? Nggih, leres. Lah, pitakone masyarakat terjawab, yo iki jalarane apa aku kok mapak asibeli, banjur aku nyucup antarane alise asibeli. Mergo Kanjeng Nabi nindakno ngono, dadi tak tiru. Niku berarti wong sing gelem maca laqad ja'akum niku dadi wong gedhe mungguhe Gusti Allah, ngoten lho. Nggih. Wong gedhe mungguhe Gusti Allah. Mbah niku ngijazahi kula Jamal dalem Mbah
Waca neng ya malah qad ja'akum iku rong ayat. Jamal dalem kula ngoten. Kon nek arepe lunga maca laqad ja'akum iki. Diambali ping 3 apa ping 7. Ning perjalanan gak bakal mati. Kapane kowe perang Jamal arepe budak kok maca laqad ja'akum rong ayat iki. Tengah-tengah perang gak bakal mati. Bawab dawuh ngoten. Kapane bar maghrib Jamal iki mbek waca bengi ku gak bakal mati. Lah esuk bar subuh mbok waca awan niku gak bakal mati. Nggih. Nggih, terus kula niku takon, "Lah niku kok pecah bab iku lali gak maca iku." Lali gak maca. Wingi kula asal dawuh saking Jakarta. Dari Jakarta. Niku wong iku sampai tuwek ngoten. Mboten sedo-sedo. Umure panjang. Mboten sedo-sedo. Ditangleti kalih dayah kula niku, "Pak, sampeyan niku gadah amalan napa? Kok sampai sepuh mboten sedo-sedo?" Aku dijazai Mbah Wahab. Napa? Laqad ja'akum. Laqad ja'akum. Terus kula dijazai malih Kiai kula Tulungagung. Kiai kula Tulungagung ki jazai Yai Jamal dalem. Dai salaf. Dai niku penyebar Islam, nggih. Penyebar Islam wong sing ajak-ajak Islam. Zaman salaf, zaman kuno sampai sepriki tekan wali-wali iku gamane mesti nganggo laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Niku manggone sampean buka Quran surat Taubat. Surat Taubat sing akhir nomor ayat 17 kalih 18 sing akhir dhewe nggih surat Taubat. Kersa pengen amalaken nggih saben-saben bar salat diwaca, bar salat diwaca. Luwih-luwih sing di pondok pesantren, luwih-luwih sing duwe langgar, luwih-luwih sing duwe masjid, luwih-luwih sing dadi guru mulang. Duko TPQ, duko MI, duko sanawiyah, aja sampai ora. Nggih, niki soale gamane wong dakwah niki. Lah niki kula cerita niki sehubungan kali Asyibli. Imam Sibli niku dawuh syukur pengen muni alhamdulillah wa syukrulillah. Iku sing dipandeng apa mergo oleh panganan, mergo oleh omben-omben, apa mergo oleh sandangan anyar. Nggih Yai, nek oleh duit rezeki ngoten nggih muni alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nek ibadahe tambah, segepe ngaji tambah, senenge ibadah tambah, ora maca alhamdulillah. Nek oleh panganan alhamdulillah. Nek oleh hadiah kain alhamdulillah. Nek oleh panduman omben-omben alhamdulillah. Nek oleh panenan alhamdulillah. Niku ateges napa? Nek oleh panganan, oleh rezeki, oleh sandangan, syukur maring Gusti Allah. Tapi nek tambah ibadah ora syukur, niku termasuk wong awam.
Termasuk wong amah. Wong amah ku ya wong sing derajate ya sing ngono-ngono. Lah nek wong sing khosoh niku syukure di samping oleh rezeki ya syukur, di samping oleh sandangan, panganan, omben-omben ya syukur, lebih syukur maneh nek ibadahe tambah-tambah. Maca Qur'ane tambah-tambah, senenge ati ning nggone ibadah tambah. Niku jenenge waridat. Waridat niku apa-apa sing teka ning jerone ati. Ning Gusti Allah demen nggih. Nglakoni perintah Allah demen. Niku jenenge waridat. Nggih. Bu, kula sampean kabeh, kula yakin kok wis ibadah kabeh. Sembayang kula nggih yakin jenengan pun sembayang kabeh. Tapi sembayang iki rasane rasa demen. Apa sembayang iki rasane rasa kewajiban? Apa sembayang iki rasane rasa terpaksa? Ayo. Apa isi rasa terpaksa? Apa isi rasa kewajiban? Apa rasa demen? Rasa demen. Pun sakniki ngeten. Kula jenengan kapane subuh padahal isih ngantuk-ngantuk. Bengi tas rewang mulih wis 2:30 bengi. Lagi tas turu layap-layap krungu adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jenengan rasane atiku bunga. Terus alhamdulillah apa ngono? Lha niku rasane demen alhamdulillah ditimbali ambek Gusti Allah. Budal ning jeding, budal ning langgar jamaah. Apa ngono? Apa nalikane krungu adzan banjur urung-urung kok wis santan. Napa ngoten? Lha niki sumerep dawe Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, kowe yen pengen weruh derajatmu di sisi Allah, iku weruwana derajate Gusti Allah ning atimu. Tak baleni, nek awakmu cara Jombang pengen weruh kedudukanmu ning ngersane Allah, ya. Angen-angenen kedudukane Allah ning atimu. Nggih. Niki kangge ukurane. Kanggone wong amah, kanggone wong umum, ya. Awakmu ku nek diperintah Gusti Allah tandang apa ora. Nek dilarang Gusti Allah mbok tinggal apa ora. Kapan pengen weruh awake besok iku aku ning akhirat, aku besok bejo apa cilaka. Saiki deloken derajate Gusti Allah ning atimu. Kapane awakmu ning donya iku diperintah salat, awakmu ya budal. Diperintah jamaah ya budal, dikongkon poso ya budal, dikongkon zakat ya budal, dikongkon sedekah ya budal. Oh nek ngono kon besok ning ngesane Gusti Allah dadi wong sing bejo. Tadi kantun niki mawon kok. Nggih.
Lah nek awakmu diperintah Gusti Allah kon jamaah, emoh. Dikongkon sembahyang teledor. Dipengen ngrasani tangga sampai menceng-menceng. Lho ngoten. Dilarang ngombe minuman keras, malah ngombe. Dilarang togel, malah nogel. Oh, nek ngono awakmu besok bakale Mun saiki gak usah delok wong, didelok awake dhewe-dhewe. Wis saiki welas kok gak mbek awake dhewe-dhewe. Nek pancen welas ning awake, tengere niku wau, ya. Nek diperintah kok budal, diperintah kok budal. Oh, calone aline wong sing bejo. Diperintah ora budal, dilarang malah nglakoni. Oh, iku tandane besok iku ahline wong sing cilaka. Oh, niki ditenani teng mriki. Loh, saking wong sing bejo ku tingkat-tingkat. Diperintah sembahyang budal. Yo bejo yoan, bejo, tapi derajate gak padha. Ana sembayange mergo terpaksa. Terpaksa niku ngeten lho Bu, jane kudu aras-arasen ngoten lho. Jane kudu aras-arasen. Tapi gak nglakoni salat wedi cilaka lho ngoten lho. Arep gak salat wedi cilaka, arep budal sak temene aras-arasen. Niku jenenge sing merasa terpaksa. Lho, kapane gak nglakoni wedi dosa, wedi dosa. Nggih. Akhire yo abot-abot nglakoni. Masa rangsane ora patek demen tapi nglakoni wedi dosa iku jenenge leh nglakoni ngrasa kewajiban. Nggih. Lha nek kula jenengan kabeh kok warep-arep. Warep-arep. Kok gak adzan-adzan yo. Aku selak kangen masjid aku. Kok gak adzan-adzan aku selak kangen sembahyang aku. Begitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhamdulillah aku ditimbali kekasih. Kekasih Allah Subhanahu wa taala. Lho nek iso ngono iku jenenge ibadahe krana demen Gusti. Iku besok panggonane dhuwur dhewe. Panggonane dhuwur dhewe. Nggih. Besok barengan kalih para nabi, barengan kalian para rasul. Yo saiki ya dipaksa-paksa ya ngono muni alhamdulillah. Mas watine durung pati alhamdulillah. Nggih. Wong jenenge belajar nggih. Belajar saking sekedhik, dangu-dangu saged alhamdulillah ingkang saestu. Para ibu terusipun nggih. Syukure wong sing khusus iku krana diparingi waridat. Waridatil qulub niku Bu, apa sing teko ning jerone ati. Kula sampean kabeh kok ngrasa demen maca selawat. Niku berarti diparingi waridat. Kula sampean kabeh kok ngrasa demen diparingi iso maca astagfirullahaladzim. Kok diparingi rasa demen maca Quran. Maca Quran niku kadang-kadang mboten demen lho Bu, tenan lho. Kira-kira wong sak masjid iki maca Quran ambek ndelok TV kira-kira demen pundi. Lho ngoten. Kok ana rasa demen maca Quran, rasa demen wiridan, rasa demen lakoni ibadah sunat,
salat sunat duha ngrasa demen, salat tahajud ngrasa demen, qobliyah ba'diyah ngrasa demen, iku jenenge diparingi waridat. Niki wong sing khoso niku syukure teng mriki. Nek trimo panganan rezeki ngono ya syukur, tapi gak ngalahno syukure demen ibadah. Oh. Saniki jenengan teko ngaji niku lho, teko ngaji niku. Nggih. Wis iso bedakno apa durung ambek biyen. Biyen niku rasane jane ya pengen ngaji, pengen gak, tapi jane kudu rasa-rasen aku ngaji. Kudu rasa-rasen. Tapi akhirnya aku kok tambah seneng. Nek gak melu ngaji ku rasane ku ya apa ngono. Rasane ya apa ngono. Loh, iki jenenge kok ngrasa demen. Nek gak budal ngaji ngrasa kelangan, niku jenenge diparingi waridat. Sing kathah syukure maring Gusti Allah. Nggih nek kula sampean kabeh syukur, ditambahi tambah demen. Nggih. Ah niki tondo-tondo Bu niki, tondo-tondo kengken ngaji, budal ngaji. Dikengken jamaah, budal jamaah. Dikengken sedekah, gelem sedekah. Iki tanda-tandane besok bakal dadi wong sing bejo. Alhamdulillahirabbil alamin. Mun kula terusno. Wasubatu rabi'atu wasalasun khifdul lisan amalayam bari. Cabang yang ke-34 menjaga lisan. Menjaga lisan dari ucapan yang tidak ada artinya. Lisan iku dijogo aja sampai ngomong sing gak ana artine. Ya napa ngomong-ngomong gedobos, ngomongno bab telo. Gedobos ngomongno bab sawah. Gedobos ngomongno bab dagang. Nggih. Niki gak ana artine. Nggih. Kejaba nek sing diomong iku kanggo dalane golek rejeki, kanggo sangune ibadah. Misale ngeten nggih. Aku nandur telo aku lho telo sing ketoke kulite rupane abang coklat, jerone rupane wungu-wungu. Iku nek dipangan gak enak. Ora iku legi jare aku enak. Apa aku enak sing putih iko. Putih iku rasane kok digethuk barang ya enak, dianu enak. Engkel-engkelan bab ketelo. Niku jenenge gak ono gawene. Nek diparingi telo ya alhamdulillah, dene digethuk gak enak ya godhoken. Nek digodhog gak enak ya gorengen. Iku rezeki saka Gusti Allah, alhamdulillah. Dene upamane omong-omong padha-padha petanine. Omong-omong nek nandur telo ngene iki carane ngramut ya apa? Upama panen iku didol ning ngendi supaya payu kenek kanggo sangune ibadah. Lho niki jenenge omong-omong sing ana paedahe. Terus ngomongno wong. Apa ku Megawati gregeten ngono. Wong kok pencap-pencep ngono. Aku ya mbek kok ya gregeten aku, mbek Hamzah Has kok gregeten aku. Sing sitok ngomong aku gregeten mbek Amin Rais aku gregeten aku. Aku gregeten ambek Hudayana, gregeten aku.
Lah ngomongno ngene iki ngomongno sing gak ono paedahe. Lho ngoten lho. Iki gak perlu diomong. Timbang kanggo ngomong ngono, kanggo maca selawat sadiliyah. Kanggo maca istighfar niku enten gawene. Lesan niku nek digawe ngomong sing apik-apik. Digawe ngomongno ilmu. Digawe maca-maca zikir, maca tasbih, maca istighfar. Lesane ora tau goroh, lesane gak tau ngrasani. Iku nek sampeyan dijaluki ambek kanca, ana kanca kok ngelu-ngelu, ana kanca kok senep-senep, nggih. Jaluk suwuk sampeyan, jipokno wae banyu putih, wacana Fatihah. Muga-muga wong iku di ngapura Gusti Allah, diombe waras mandi ngono. Mandi wong ku nek gak tau goroh, gak tau ngrasani omongane apik-apik, iku nek nyuwuk wong ngoten niku mandi. Lene bendino ngrasani. Nek nyuwuk ku ngentekno itu. Gak mandi-mandi. Mun nggih Bu, kula cerita Nabi Musa. Nabi Musa niku rak nggih rasul, nggih nabi. Sak rencang-rencange wadya balane Nabi Musa niku diajak napa istisqa. Istisqa niku njaluk udan. Nggih. Mergo negara niku peceklik nandur apa-apa gak urip, nggih, bahan makan mahal, larang. Wah, akhire akeh wong sing kaliren. Nggih. Nabi Musa sak kancane metu ning padang pasir njaluk udan ning ngene Gusti Allah. Sampai 7 dina. Sampai 7 dino Gusti Allah gak paring udan sampai 7 dino. Nabi Musa matur, ya Allah Gusti, kula ngesaken tiyang sing melarat, sing sami kelaparan, sing sami pejah kelaparan. Kula nyuwun udan dateng pengen, ya Allah, sampun 7 dinten kok mboten pengen paringi. Enten napa Gusti? Musa, aku gak bakal nembadani dungane jamaah nek ning jero niku ana wong sing tukang adu-adu. Lho Bu. Masa istighosah wong sak Indonesia biyen nate enten istighosah nasional. Istighosah sak Jawa Timur. Tengene Surabaya, nggih, teng lapangan Tambak Sari. Enten istighosah sak Kabupaten Jombang. Enten istighosah sak kecamatan, per kecamatan, enten istighosah peranting, nggih mboten? Kok tetep gak dijabahi mbek Gusti Allah, kok pancet wae. Ndongakno wong gedhe-gedhe cek dadi wong sing saleh-saleh kok panggah ngentitan kabeh. Panggah nyolongi duit, korupsi gak leren-leren. Apa dungane gak dijabahi? Nggih. Ya njaluke niku nggih ngoten, ora dijabahi mbek Gusti Allah. Krana apa? Sakjroning wong iku mungkin ana sing tukang ngrasani, enek sing tukang adu. Terus Nabi Musa nyuwun pesa datang Gusti, ya Allah, sing adu-adu pundi Gusti, kula tokno saking jamaah. Kula tokno. Gusti Allah dawuh Musa, wong aku iki nglarang adu-adu, malah mbok kongkon adu-adu. Lah nek dituduhno iki wonge kan berarti adu-adu, nggih mboten? Akhirnya kabeh diperintah tobat.
barang tobat bersama terus ndonga dungane diijabahi. Lho ngoten. Nggih. Men aku kuwatir nek keluarga wong sak omahku ana sing tukang ngrasani dungane wong sak omah gak dijabahi kabeh piye. Nggih. Mulane dadi ibu nek bapake ngrasane, Pak, omong liyane wae, Pak, sing manfaati. Ngono. Lah nek sing wedok ngrasani ya ngono, sing lanang ngomong, Bu, omong sing manfaati wae. Sing manfaati. Ngomongane apa tak apa kono sing manfaati. Nah, insyaallah nek keluarga niku sae-sae omongane, insyaallah dijabahi kalih Gusti Allah. Sayyidina Ali bin Abi Thalib kallahu wajah. Niku dawuhna dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku dawuh nggih. Iyyakum bil ghibah. Li'anna fiha salasa afatin. Al-ula la yustajabu lahu du'a. Wasaniyatu la tuqbalu lahul hasanat. Wasali satu tazdadu alaihi sayiat. Kanjeng Nabi dawuh iyakum kanca-kanca sahabat awakmu ngedono ngrasani ya ngedono ngrasani krana ngrasani iku ana panca bayane telu. Panca baya ku bahayane telu ngrasani iku. Bahaya sing nomor 1 la yustajabul lahu du'a. Dungane ora bakal dijabahi. Nggih. Dungane ora bakal diijabahi. Nomor 2 amale sing bagus gak diterima. Masya Allah. Sing nomor 3 amale elek tambah. Niki nek sampean mboten ngaji mboten roh niki estu. Lah kula niku ya ini mboten ngrasani ngwelu sirah kula. Ya wis disudo, titik-titik disudo ngono. Nek biyen sedina sewengi ku ngrasani 3 jam. Ku disudo karek 2 jam. Kapan maneh disudo kari 1 jam. Kapan-kapan disudo kari 1/2 jam. Suwe-suwe ilang. Carane cek mboten gampang ngrasani, aja sok nonggo. Aja sok nonggo banjur woro-woro. Lho sing grayahe niku nggarai wektu nganggur-nganggur nonggo. Wedok padha wedok nglumpuk, cet cuwet. Niki sing ngomong sing ndi, sing ngrungokno sing ndi, kabeh kok ngomong dhewe-dhewe. Sing diomong ngalor ngidul. Napa mboten kenging sambang tangga Yai, sambangon niatos silaturahim. Ning ngene tangga kono kirim apa-apa, ater-ater apa-apa, aweh berita apa-apa. Mbokno tangga lali gak budal ngaji, sampean budal ngaji engko kondo-kondo Yai wingi ngajine ngeten. Iku apik iku. Lah nek lungguh-lungguh ya Allah sing diomong apa wae. Sing nemen iku ngomongne sing lanang barang. Ngomong sing lanang wanu. Ngono kadang ku mentolo ngomongne nek kumpul sing lanang barang. Iki aja. Nah niki bahayane ten telu niku wae. Para ibu, para sedherek ingkang minulya.
Saterusé Kanjeng Nabi dawuh Gusti Allah dawuh nggih, Gusti Allah dawuh ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ma yalfidu tegese kula sampean kabeh ku setiap ngomong apa wae iku tansah ditulisi malaikat raqib nggih, sisih tengen. Ditulisi malaikat atid sisih kiwa. Aja dianggep gak ono sing nilai. Nggih. Ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Jadi setiap kula sampean kabeh ngomong, nggih, ngomong apa wae dicateti malaikat raqib, dicateti malaikat atid, dicateti terus. Nggih. Mulane ngomong sing apik kesane dicatet apik. Terus Kanjeng Nabi dawuh Qayyimuddin as-shalah wasanamul amal al-jihad wa afdalu akhlaqil Islam asumtu hatta yaslaman nasu. Jejeke agama ku nganggo salat. Nggih. Agama kula sampeyan kabeh saged jejeg niki nek salate jejeg. Mulane dawuh Kanjeng Nabi as-shalatu imaduddin. Wong iki agamane jejeg kok weruh mergo salate jejeg. Jejeg nek salate gak jejeg ambruk, gampang ambruk. Agamane niku ambruk. Napa malih sembrono salat, napa malih tinggal salat, Masya Allah. Zaman Nabi Musa nate kula critakno ana wedok tobat mergo wong wedok iku selingkuh. Mari selingkuh terus meteng. Bareng lahirno anake ditekek dipateni. Terus akhirnya tobat mbek nangis-nangis. Kali Nabi Musa malah diusir. Nggih. Terus malaikat Jibril turun, Musa kene apa wong wedok tobat kok mbok usir? Apa sliramu pengen weruh tak weruhno dosane wong sing luwih gedhe. Apa Jibril? Dosane wong sing selingkuh sampai meteng banjur mateni anake iku gak sepira nek dibanding dosane wong sing tinggal salat. Isi gede dosane wong tinggal salat. Kadang-kadang antar kita niku salat sembrono, dupeh repot mbuh mantu, duka repot mbuh panen, mbuh ngurusi pangenane, akhire asar ora salat, dhuwur gak salat, ngono maneh gak dikandani. Nggih. Isi gede dosane niku. Nggih. Mergo cagake agamane dhewe-dhewe. Mboten agama Islam keseluruhan, mboten. Imaduddin niku cagake agamane dhewe-dhewe. Nggih. Niku napa? Salat. Nggih. Sapa-sapa sing jejegno salat, agamane jejeg. Sapa-sapa sing tinggal salat, agamane ambruk. Nggih. Nek agamane ambruk, besok yo gak iso ning swarga, gak iso. Mergo wong mlebu swarga kudu nggawa agama Islam. Niku kuncine. Kuncine agama Islam njaluk swarga kok gak sembahyang. Yo mana bisa. Mboten saged. Dadi jejeke agama iku salat. Lajeng sateruse dhuwur-dhuwure amal, amal ku nek dibanding niku jihad. Jihad niku berjuang. Jihad niku berjuang. Berjuang bela agamane Allah.
Sampeyan ngaji diniati berjuang. Nggih. Kula muni terus muni ngoceh niku nggih kula niati berjuang. Nanti berjuang, untungnya napa sih kalau ngaji ini? Nek sampean delok untunge donya ku napa? Nggih. Kula malah kangelan bengak-bengok. Nggih mboten? Kuangelan. Nggih. Nukokno seragam sampean gak wari-mari. Tenan. Niku nembe mawon niku tumbasaken 3 pis setengah. Nggih. Lha apa lho gunane? Sampeyan kowe anak aku ya ora. Nggih mboten? Bendina kirim wedhus ya ora. Niku diniati berjuang. Jarene wong mlebu swarga ijen niku nggih, niku gak bijaksana. Nggih. Mlebu swarga kok ijen niku gak bijaksana. Sing bijaksana iku mlebu swarga bareng-bareng. Ku bijaksana niku. Niki jenenge berjuang fisabilillah. Lho pengen nggih ngoten enten umplung sampean cemplungi niku sampean niato al jihad fisabilillah, berjuang kanggo bela agamane Gusti Allah. Nggih. Ini kanggo nulungi mengke kangge sosial binjeng rejeb. Nggih. Rabekno arek-arek sampai bakal iku 20 pasang. Susah lho Bu, wong pengen rabi gak rabi-rabi ku susah lho Bu. Masyaallah bengi-bengi dilus terus kon kuweke sapa sih ku. Lah iya nggih. Terus sakniki sampe dititipi kuwadah lho Bu, enek perawan umure wis 39. Sarjana kok durung oleh judu. Ana perawan umure wis 37. Ana perawan umure wis 35. Ana perawan umure wis 17, wis 28. Ya Allah, sakno ngene iki suwaye duwe anak lho. Urung duwe bojo. Niku sakno. Mindah nek turu ra anyep kabeh ngono. Nggih, monggo lah monggo titip-titip careti, kirim mengke tulisan jenenge sapa, lahire tanggal apa, mboten usah Selasa kliwone, Jumat wagine mboten usah. Kula mboten usum ngangge wagi-wagian. Pokoke lahire tahun pira ngono wae, sik ngerti umure wis pira. Pendidikane apa, fotone ngendi. Mengke kula golekno sing mukafaah, kafaku sing seimbang. Sarjana tak olehno sarjana. Aliyah tak olehno aliyah. Ngono. Mung mboten meso kok kula pedhokne teng omah kula pedhokan. Wis kono omong-omongan sak karepmu ngono. Sajane setuju engko wong tuane kula celuk kula kandhani. Lah ngoten. Akhire dulu soleh pira 20 pasang. Nggih. Niki sik enten sik omong-omongan teng griya kula nggih sik wonten, nggih sik wonten. Nah, dawe wong sing bantu wong nikah iki kaya dene berjuang fisabilillah. Nggih. Nek upamane sing tak nikahno iku besok dadine anak kok anak sing soleh, kula niku termasuk ngoten, termasuk kaya dene bapake. Nggih. Nggih, ngalap manfaat dungane anak soleh. Lah sing kula nikahno awit 94 Bu sakniki wis pira anake? Ana sing anake 4, anake 3, lha nek iku dadi sholihin sholihat lah kula nggih oleh bagian. Nggih. Niki jenenge berjuang fisabilillah. Sampe nyemplungi duit ngeten iki besok kangge nyumbang rejepan. Nggih. Besok kangge nyumbang rejepan niku berjuang fisabilillah. Nggih. Nggih, para Ibu, dadi amal sing dhuwur sanam niku punuk.
Kula takon jenengan punuk niku ning dhuwur apa ning ngisor? Punuke amal ku tegese dhuwur-dhuwure amal iku jihad, berjuang fisabilillah. Nggih. Iku punuk ku ning dhuwur, punuk sanam ku punuk asal maknane, dadi sing dhuwur. Bayu sateruse utama-utamane budi pekertine Islam iku meneng. Nggih. Meneng apa? Meneng saka guneman sing gak ana paedahe. Nek gak ana paedahe meneng gantine maca tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Niku enten paedahe, Ambak namung maca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Niku jenengan langsung berarti nandur taman di surga. Benjen niku kula sampean kabeh ning swarga, begitu masuk sudah ada taman yang indah-indah. Leh nandur kapan? Nandure sik teng donya niki. Sampeyan maca subhanallah enten bunga yang indah teng mriku. Maca walhamdulillah metu bunga yang indah. Lah nek ngrasani metu ulone besok. Nggih. Adu-adu metu kala jengkinge. Nggih. Niki tersah dhewe-dhewe kok. Yo tinggal awak iki apa welas ning awake apa enggak ngono. Nek gak welas yo ngrasano aja wis-wis. Nek gak welas dosa sak karepmu. Nek pancen gak welas be awake. Muga besok bakal mesti ning kono ku nampa piwalese. Nggih mboten? Nggih niku wau. Nek pengen weruh pangkatmu ning ngesane Gusti Allah, angen-angenen pangkate Gusti Allah ning jerone atimu. Jerone atimu. Pun para ibu niki enten wau hatta yaslaman nas nek kon niku meneng tangga iku lho selamat ngono. Tangga iku jenenge aman nyaman. Nggih mboten? Aman nyaman. Nek tanggaku ngeciwi cacuet gak leren-leren. Ana wong ngene diomong, ana wong ngene diomong, ana wong ngene diomong. Sing diomong eleke tok gak tau ngomong apike. Iki jenenge tangga iku gak aman, tangga gak nyaman. Sampeyan sumpek mboten duwe tangga ngoten. Ya semono kok sampeyan ngomong tanggane ya sumpek. Kanjeng Nabi sampai dawuh, wallahi la yu'minu. Wallahi la yu'minu. Wallahi la yu'minu. Qalu man ya Rasulullah alladzi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Kanjeng Nabi dawuh, wallahi durung iman. Wallahi ora iman. Wallahi ora iman. Sahabat matur, sinten ya Rasulullah? Wong sing tanggane gak ngrasa aman saka gangguane. Nggih. Tegese napa? Wong iku nek isih seneng ganggu tangga, Mas ya wis sembahyang diarani ora iman. Nggih. Gusti Allah kang dak Kanjeng Nabi kan dawuh mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhiri fal yukrim jarahu. Sapa-sapa wonge sing iman maring Gusti Allah, iman maring dina akhir, mulyakno tangga. Mulyakno tangga. Lah nek gawene nglarani tangga, tanggane gak aman, ya Allah. Duwe wedhus sapa ning ngene tangga, mulih kok kupinge puthul. Wedhus kuwi lho ya Allah. Digawe apa mbek tangga kadar kuping wae.
Aku diwedhus sapa ning ngene tangga. Ya Allah, mulih kontole ditugel. Lah kontole wedhus kan digoreng rak ya enak. Ya Allah, aku duwe pitik sangga saba tanggaku ya kaya gak mulih pitikku. Iku jenenge tangga niki sancang ganggu terus. Iku jenenge ganggu njupuki barange. Ana kalane ganggu ambek gunem maneh. Iku masa sembayang durung dianggep wong sing iman. Mulyakno tangga. Kanjeng Nabi niku sing diduwemeni Bu, paling demen. Sampai malaikat-malaikat pengen dadi umat Kanjeng Nabi, iku ana perkara 7. Nggih. Sing disuwenengi Kanjeng Nabi, nomor 1 kumpul ulama. Nggih. Ngaji niki jenenge kumpul ulama, niki nomor 1. Sebabnya apa? Wong ku nek kumpulane ulama, tandane wong sing arepe bejo. Wong iku nek atik ngedoh ning gone ulama, ngedoh ulama, wis gak tau nyedek isine ngrasani ulama wae. Iku tandane wong cilaka. Niku dawuh Nabi lho, mboten kula sing ngomong lho nggih. Tandane wong sing bejo ku kumpulane ulama, demen mbek ulama. Mulane Kanjeng Nabi dawuh, "Ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah." Manuta ning ulama, manuta mergo ulamaku dadi lampune donya, dadi lampune akhirat. Nomor loro salat jamaah 5 wektu. Nomor 1 wau kumpul ulama nggih. Nomor lorone jamaah 5 wektu. Niku senengane Kanjeng Nabi. Lah nek pancen kita kedemen Kanjeng Nabi, nggih senengane niki dilakoni. Nek nglakoni senengane Kanjeng Nabi, besok digandeng Kanjeng Nabi mlebu swarga. Nggih, digandeng mlebu swarga. Saman catet nomor 1 kumpul ulama. Nomor loro salat 5 waktu berjamaah. Nomor 3 sedekah senajan mung banyu. Nggih. Sedekah senajan mung banyu. Bu, kula sampeyan kabeh nek didayohi wong, nek gak duwe apa-apa kan biasane ya sugu-sugu wedang teh rak ngoten nah, Bu. Terus sampean muni, sepunten nggih Pak, wedange kendel. Wedange kendel. Kendelku gak ono kancane wani ngono lho. Wedange gak ono kancane. Lah nek ana misale krecekan, keripik gadung, gorengen dinge suguh. Nono krecekan-krecekan apa jenenge telo, gorengen nggih suguh. Biasane wong desa kok simpen ngoten niku. Rarangginang si entah, krecekan telo, krecekan gadung, emping-emping melinjo, nggih. Ene ana dayoh dadak ku anten goreng nggih mboten. Lah nek pancen ganok ya teh-teh lho, nek teh ganok ya banyu-banyu digodhog, nggih. Ngeten iki. Bu, monggo banyu putih, malah mboten dadekno kencing manis. Lha niku jenenge seneng sedekah walaupun air. Niki enten mbah-mbah sing sepuh nggih. Kula sik bocah-bocahku biyen niku kapan ning ngarepe omah niku enten jagrakan pring ngoten terus duwe congkop ngeten dingin jaleh kendi. Banyu kendi. Nek ana wong liwat pinuju ngelak kok nyekel kendi banjur diglogok. Mergo wong biyen niku wong liwat ku mesti mlaku. Sing numpak ku arang-arang nggih mboten teng pasar mlaku kapane teko kono kok pas ngelak glogok banyu iku wong biyen saiki gak ono ngono iku gak ono lah iki sajan sedekah banyu telu nggih nomor 4 sambang wong loro 4 ana wong loro disambangi, ana wong loro sambangi.
Banjur nomor 5 ngetut jenazah. Ngetut jenazah wis gampangane takziah. Takziah wong mati. Nggih. Banjur nomor 6 ngakorno wong tukaran. Ngakorno ngerukunno wong tukaran. Nggih. Nomor 6. Nomor 7 mulyakno tangga lan anak yatim. Mulyakno tangga lan anak yatim. Iku senengane Kanjeng Nabi. Umat Kanjeng Nabi kok niru niku berarti niku ngurip-ngurip tindak lampahe Nabi. Wong sing ngurip-ngurip tindak lampahe Nabi besok bakal digandeng mlebu swarga bareng. Masya Allah. Kanjeng Nabi dawuh, man ahya sunnati faqad ahabbani. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing ngurip-ngurip tindak lampahku, iku berarti demen ambek aku. Wong sing demen ambek aku besok tak jak bareng mlebu swarga. Amin ya rabbal alamin. Muga-muga kula pengen sami dipun paringi dening Gusti Allah saged nindakaken tindak lampahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'anfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'anfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Fa'anfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.